Arep muncak karepmu ah. Ya bener aja second. Aduh titik presmet. Ume posane ngene apik lho. Loh, ben padahmu tak golekne hak. Amin. Engko tak golekne sepatu hak 50. Mobil padahal mandine. Dilarang hasil tak iso jangka. Mlaku di enggoleng ngono. Aduh heels apa egrang. Egrangnya lho. Genteng. Ngene iki. Gak iso bose. Ngene kan mlaku ning panggung ngene. Gak ora pose piye, biasane umumnya ngamplok pinggang. Ya gue pernah wis sak bokonge. Sokor-sokor dengkule wi. Merang koyo sungkem. Kayak kuwi lho Jung. Kali aku kurcaci. Bocah cilik sing koyo njaluk dolanan ya. Ngamplok sikil. Ya Allah, Cak. Capek tertawa. Astagfirullahaladzim. Bunyi lo Cak. Makamu Pak nyelot aku mau temen. buat ngono mah aku. Aku serang golekne. Rasa kok memang aku cah lanang. Urung kok foto prak pose sang ilahi to le. Golekne prank ta lho yo. Memang cagak lampu itu. Ya Allah, cukup. Astagfirullah. Enggak ada engko sing kan linggo. Ada manusia bertubuh tinggi 200. Emang Luar negeri, Meter prasak saka kae lho. luar negeri kan rata-rata 150. kan udah 200. Rata-rata. 200 ya nek. Indonesia rata-ratanya 100 udah. Lah iya Indonesia sing 200 ya nek. Enggak apa-apa, aku yang kayak kadem aja. Nggak, Ruh. Tahu. Tidak kadang. Saya tapi aku suka. Akademi sak bedaku. 164. Yang penting luwih dhuwur. Aku ndak pilih sing dhuwur nemen Wis sitok 200, sitok kadang wis podo ae ben karo 200. Benar paku bumi kono dhuwur. Tapi aku pengenku sing iki yo melok kesehatan. Kesehatan piye? Ini enggak ini kesehatan lho. Pasien yang melok kesehatan. Enggak kan korban. Bener. Wes capek aku. Wis mau. Alah, nyambung-nyambung nih liane lho. Ayo ngomong capek-capek engko jukse kebahas nih kapan-kapan. Heeh. Heeh. Mamane pengen ngomongin 200 ya. Yang duri tukang apa ya? Pokoknya ndak iso dhuwur kuwi minimal sak dirasa dulu. Iya. Ada Pak ada 20. Nah iya minimal sak dirasa aldo iki kan dhuwur-dhuwur ta minimal semono kuwi. Udah 200. Terus lek mau golek bojo spek piye lho, Jo? Ngomong ku Lek ora ngono iki mantere. lek ora ngono mah. arep. Lagi enek. Ya kan lek iso ngono nyapa ora ngono. Umumnya kan bojone Ke minimal. Oh, ngambok, minimal. Lah dhewe ngamplok apa? Dengkol bokong pi kene. Kamplok ini. Mengo titik. Dhewe kan iso nggih biasa. Oh iya. Ada iki yo iso. Iso 50 cm gram. Dalam 10 cm koyo ngono. Titik kelima. Aku njajal kadek sepatu ning iki pas wisuda. Saya iso jangka udah kayak Wis demo nggih sepatu niku yo. Iki kae lho. Itu kan Coklat lho. Itu kan enggak glu kok kegepok. Aku kan enggak sama aku. Apa meneh kayak seket. Wis Aku sepatumu numpak piye seket itu. sepatumu iki mangke apa dah? Kerja. Loh, Mang lek kerja nggae kuwi. kira sing apa kok nganggur ya? Yo, Yo nyapa? nyapa? Iya Iya to yo. Hah, kelat piye lho? Tisune kelet. Gua ndak usah dipangan. Mana? Oh, angel. Kene anti kowe. Yo aku turu kene. Iya, yo turu kene. Wah, tenan ta we? Duh, tenan aku. Ayo. Pae besok kabehku mek ngarepan. Yo ben nek kan iki ning arepan foto.
Ki sesuk-esuk turu balik rene nek. Lek ning ngarepan ya lebokno neh kok angel. Aku lho wapi wa. Kalau dilebokne nek. Karena di belakang kan benda ning ngarepan. Di belakang kami berarti tidak dimahukkan loh. Ya sing penting ndak ning ngarepkan. Di belakang. Yo lah. Berarti aku amar sapi no. Oh, tapi bolomu. Tuki. Tiku. Tuki. Tiga. Sekawan. Tuki lho, yo. Satu lagi. Oh, tuki. Ketiku. Sepon. Sipon. Sepon jirnan pon, sipon. Oh, Sepon nggak tuh? Gini nih Aisyah. sipon ini paling netone Senin pon anjir. Ini paling. Sipon. Ah sok roh boleh. Ya mosok stupai. Suping. Gini kan aku jenenge apa jenenge Isnain. Kamu lahirnya apa? Hari Senin. Enggak, Selasa. Anak kedua toh? Enggak, anak ketiga. Ben sak sire. Oh, ayah Tri, tapi itu Tri. Yang penting ndak Pratama anak terakhir. Tapi lah marga keluarganya Pratama. Ora juga wi. Anak terakhir Pratama ya jenenge. Ya ndak, masa apa ngerti gua marga keluarganya emang Pratama. Kok ngapa-apa boleh? Ora. Ora, tapi ada plese. Ora iki malah sing mesti ngene ngono lho. Oh. Ora. Oh. Oh. Ora nek sing arep mangan ya, entekno cah. Warteg. Luar aku. Aku ya Tuh haus gak ini. Ndak iki angine metu titik. Mungkin telepon lah mari ki. Teleponnya. Wah, oh, ono piye? Aku juga ono njir aku arek sok aok-aok itu.